Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyyina karim Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa antum muslimun. Qala sallallahu alaihi wasallam wa alaikum bisunati wa sunatil khulafa'i rasyidin al mahdiyyin min ba'di wa adu 'alaiha binawajid amma ba'du. Wa nifrah rahimakumullah. Jamaah pengajian rutin malam Jumat Masjid Nurul Raja ingkang mungkin kita sadi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita lajengaken Wahukia lan den critakake ana saktuhune Adama alaihi salamu Kanjeng Nabi Adam alaihi salam iku kala wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Adam dawuhipun Kanjeng Nabi Adam innallaha saktuhune Allah iku teman-teman wis paring sapa Allah ummata Muhammadin ing umate Nabi Muhammad iku arba'a papat karomatin kemuliaan ma'aktoniha kang ora paring sapa Allah ni ing ingsun ha apa kuwi papat. Dawe Nabi Adam ngoten niki cek nyeritakne tentang betapa luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala dumateng kula lan panjenengan sedaya sing dek pungkur diceritakne ketika seorang muslim kula panjenengan itu berbuat maksiat kepada Allah, berbuat dosa kepada Allah, cek diwehi 4 kenikmatan. Pun dibahas dek pungkur. Niki membuat perbandingan Kanjeng Nabi Adam. Betapa luasnya rahmat Allah untuk umat ini, untuk umat Muhammad ini, sehingga kula panjenengan itu diberikan 4 hal kemuliaan yang itu tidak diberikan kepada Nabi Adam. Jadi ngapunten akeh lho nggih. Nabi-nabi dulu niku sing meri kalih panjenengan niku akeh. Nggih. Ning jak-jake ketokane jenengan rapati rewes dengan kenikmatan itu sayangnya. Nggih. Modele mengentengkan modele. Padahal umat nabi-nabi dahulu bahkan Nabi Musa alaihissalam niku nabi besar, umatnya paling besar ya setelah Rasulullah Muhammad. Jadi umat manusia itu yang paling kathah umatnya Nabi ya kita, umatnya Nabi Muhammad. Setelah itu kan umatnya Nabi Musa. Nabi Musa itu delok kemuliaan panjenengan sing model ngono kuwi nggih. Itu sampai Gusti, kula niki selasa dadi nabi. Kula niki gelar kalamullah mboten usah, pun kula terima dadi umate Muhammad mawon. Saking kehebatan panjenengan, saking murai Allah Subhanahu wa taala kepada umat ini. Ngoten. Nggih, niki genten Nabi Adam sing dawuh. Ngoten. Dawuh Kanjeng Nabi Adam ngeten. Endi? Ihdaha nomor sijine papat. Sing pertama sesuatu yang panjenengan diberi sedangkan Nabi Adam tidak, nggih. Iku ngeten. Qabulu taubati.
balu taubati nampa sapa Allah taubati ing tobat ingsun. Kana ana tobat ingsun iku bimakata ing dalem negara Mekah. Dawuh Nabi Adam ngoten, aku ditampa tobatku ning Mekah. Ya padahal jarake swarga tekan Mekah waduh. Nggih. Jarake swarga kali Mekah niku kan waduh. Lha nggih, dosane niku kan dibuat di surga. Kanjeng Nabi Adam niku ketika berbuat dosa awal itu teng swarga. Dereng ditampa tobaté sampai kapan niki? Sampai teng Mekah. Lah padahal ngapunten, napa kira-kira napa Allah Subhanahu wa taala niku ngedukne Nabi Adam teng donya niku njujuk ke Mekah mboten? Mboten kok. Nggih. Kila tenggene daerah India. Nggih. Sing paling kuat ceritane sing kuat pendapat sing paling kuat kan turun di daerah India. Jadi ngapunten Nabi Adam itu mudhun saka swarga untuk bertobat ben ditampa tobaté. Nggih. Niku kudu mlaku saking India sampai dugi Mekah jadi. Nggih. Mangkane Nabi Adam, nggih, Nabi Adam niku saben taun kaji, tapi nggih mboten nate gelar haji Adam lek Adam ngendi ngono. Darungan ngendi. Nggih, enake sing Adam darungan kuwi. Ngapunten lek Nabi Adam mboten gelar nabi padahal ben taun kaji. Nggih, Nabi Adam mboten gelar kaji, Nabi Adam mboten gelar kaji, ya ben taun kaji. Mergo nyapa? Mergo ben taun Nabi Adam niku kedah tobat, menghapuskan seluruh dosa-dosa hariannya niku kudu tenggene Mekah. Nggih, ngoten. Endi makata. Wa umatu dene sedangkan umat Muhammad iku yatubuna fi kulli makanin yatubuna padha tobat-tobat sapa umat Muhammad fi kulli makanin ing dalem dindinggon fayubalu mongko den tampa taubatuhum tobaté umat Muhammad. Jawabi jenengan banding nih nggih. Untuk Nabi Adam nek arep ditampa tobaté niku dadak ngintik tenggene Mekah. Upama dijolne upama. Nggih. Jenengan lek ditampa tobaté kudu ning Mekah. Sajak yuk ora tobat ketokane. Nggih. Ketokane ora tobat kok ditampa tobaté dadak ning Mekah. Nggih. Kabotan. Hadirin rahimakumullah, senajan to saiki pesawat. Lah padahal Nabi Adam kan dereng enten pabrike Boeing 747 urung adeg. Nggih urung enek. Sepur ya urung enek. Nggih. Unta ditumpaki ora. Piye wong diriwayatne Kanjeng Nabi Adam niku harus berjalan kaki melampah sejauh itu. Nggih. Tetap berjalan kaki. Ya untunge Nabi Adam niku sak jangkan kira ya 15 meter. Jeleng ngono ya. Nggih, kan perkiraan kan ngeten. Jenengan iki dhuwure kan ora patek 2 meter. Ndak patek to jenengan. Nggih. Lek dhuwurmu ndak patek 2 meter iki jangkanmu kan sak meter. Lek jangka obong niku jangkanmu sak meter. Jadi jangkanmu sing biasa kira ya bangsane 20 cm paling. Lek ngiplik ya 30 cm. Niki ngapunten, Nabi Adam niku kan dhuwure kisaran 27 sampai 30 meter. 4 pinten? 60 dirok. Tingginya Nabi Adam niku 60 dirok. Dirok niki lho. Niki lek disantene rata-rata kan
cm. Jadi cara dimeter ngoten, cara dimeter Kanjeng Nabi Adam niku dhuwure kisaran 27 meter. Jadi lek sak jangkan mak jeleng ngene wis. Heeh, 15 meter, jeleng 15 meter. Dadi ya ning masa sak jangkan 15 meter iki lek adoh ya panggah kesel. Nggih. Makane ngapunten salah satu ngoten. Kula panjenengan iki kan usum tobat. Niku kan nek bulan-bulan Ramadan niku usum tobat. Tobat tahunan. Lah Nabi Adam nggih ngoten. Saben dina nggih istighfar. Tapi tahunan beliau tobat kudu ning Mekah. Nggih. Upama jenengan sir nggih monggo. Tahun pisan Mekah tobat. Pendak tahun Mekah ngono karo umroh bulan apa jenenge? Bulan Ramadan karo umroh ning Mekah apa tobat. Wah, top markotop. Ya kira-kira rum patek tekan nggon warisane cengkal ya 11 Jaya. Ngoten. Jadi rahimakumullah, ini kenikmatan yang luar biasa. Jenengan berbuat dosa kapan dan dimanapun, jenengan tinggal nobati, selesai. Nggih. Selesai. Makanya terkadang dipikir nih, nggih, luar biasa. Kanjeng Nabi niku nggih nandatangani kok cara sakniki ngoten nggih. Nggih nyetujoni. Ketika seseorang ini memandang sesuatu itu ya enteng biasa saja ngoten. Nggih, salah satu contohnya ngeten. Satu hari Kanjeng Nabi niku kan nyeritakne tentang Syiddatul Adzab Jahannam. Abote apa? Nyeritakne tentang sulitnya beratnya azab neraka. Wes dari begini ngoten niku. Niku ngapunten. Para sahabat rata-rata itu do muwun Pak, nangis saking wedine dengan azab neraka itu. Ngoten. Niku nggih enten teng mriku niku enek tiyang Yahudi, tiyang Arab Badui, Arab desa ngoten niku. Niku santai tenang mawon. Terus bareng wis rampung Kanjeng Nabi cerita terus matur ngeten. Kanjeng Nabi niku mengke sing nyidang sing memutusi setiap dosa-dosa sehingga seorang itu mlebu neraka niku napa nggih Allah piyambak. Iya Allah dhewe. Wakilan malaikat mboten. Ora. Wis tenang. Ngoten iki guyang-guyu. Iki modelnya malah marem nek sok sing nyidang Gusti Allah iki bocah iki. Ditekani oleh. Lha yo modelmu kok tenang santai meni ngapa itu? Ngeten. Kula niki melihat bahwa Allah itu sangat Rahman. Niku nggih namung enten di umat niki lho. Sing modele rada nglece ngeten iki namung umat Muhammad ngeten niki, umat Kanjeng Muhammad niki sing rada nglece ngeten iki modele. Nggih. Diomongi sok di sidang terus dikoni. Mengke Gusti Allah wakilan napa? Gusti Allah piyambak. Mergo nyapa? Lek sing nyidang malaikat repot. Lek sing nyidang bapak itu repot gitu. Mergo nyapa? Lho bapak ini masa sak kasihan sering jewer kula. Nek Allah ini mboten nate jewer kula. Jadi mungkin nek salah nggih ngaku salah, nyuwun sepunten Gusti. Ini Gusti Allah ini gampang ngapura. Jadi saya melihat Allah itu Ghafurur Rahim. Jadi kula mboten perlu wedi. Ngoten niku Kanjeng Nabi ya pinter nggih. Artinya apa? Kanjeng Nabi ya setuju. Nggih. Kantun kan ngoten dawuh Allah Subhanahu wa taala ngene hadis qudsi niku kan ana idadoni abdi bi. Sungguh aku itu berada dalam sangkaan hambaku. Nek kawula kuwi ngarep aku. Nek kawula kuwi ndelok aku dari kacamata bahwa saya itu Ghafurur Rahim. Maka ya saya tuh Ghafur. Nggih. Niki kedah jenengan cekeli lho angkitmu piye? Itu untuk urusan tobat niki. Nggih untuk urusan tobat. Makane ngeten, lek tobat nek dosamu terkait langsung dengan Allah Subhanahu wa taala niku enteng urusane. Angger tobat selesai. Tobat ora usah sok ngenteni sok bodoh. Tobat karo Gusti Allah ini boten usah ngenteni sok bodoh ya tekan. Nek ora tekan bodoh ora tobat. Rampung dosa langsung tobat. Begitu menyadari bahwa ini adalah satu kesalahan, ini adalah dosa, tobat langsung.
tobat. Nggih. Lah ning kene dawuhe Kanjeng Nabi Adam wa yubalu taubatuhum, dan ditampa tobat mereka diterima kapan dan di mana mereka bertobat. Ngoten. Nggih jenengan tobat. Kapan dan di mana menjenengan. Lah sing ribet nih kan urusane dosamu dengan kanca-kancamu. Sing ribet nih dosamu karo kancamu, dosamu karo pakmu, anggitmu. Wah, repot. Nggih. Ngono ngenteng nih celuk bapake rotek brewes gitu. Nggih. Padahal lek jenengan nglarani atine bapakmu, repot urusane kok dakno piye. Nggih. Wong wedok-wedok iki nyenthi-nyenthi bojone biasa ya jak ini. Gitu lek bojone merengut ngene padahal wah sewengi dilaknat. Bojomu yo sampai besengut lara ati ya bengi turu nyingkur ngono mergo awan mbok gremengi sedina ra barbar iki anggitmu. Banjing to mriko urusane ruwet niku. Urusane ruwet. Nek urusane kali Gusti Allah astagfirullah selesai. Getun wis beres wis. Nggih. Ya sujokno. Sujokno ning Jawa ya nek momen bodho. Jadi kesempatan tahu nyolong rambutan, yang tahu nyaut. Mumpung bodho. Iso nek bodho wis ndak yakin nek jenengan wani. Nek pas bodho kan do kendel-kendel. Anu mbok emben iki wah nolak kek. Sing ketok namung digani jenengan tak gentas ngono ae. Niki musuh bodho jenengan pranggih nyepuro. Penak men nyepuro terus jenengan ancam. Jenengan nek boten nyepuro kali kula benjing dingel-ngel pian. Ya wis lek no kan penak urusane. Sujokno enek bodho. Usane enek bodho mergo nyapa? Bodho niku enteng jenengan njaluk ngapura, enteng orang memberi maaf. Nggih. Bodho. Niki urusane sesama manusia. Ngoten. Tapi ngapunten, nek urusan kepada Allah Subhanahu wa taala niku kapan ra usah ngenteni sesuk-sesuk, kapan jenengan melakukan sebuah kesalahan, sebuah dosa, cukup jenengan istighfar, kemudian nadam, rumangsa getun, selesai urusan. Nah ini niku wau, jenengan harus yakin memandang Allah itu dari sudut bahwa Allah itu Maha Pengampun. Kapan lek wis kadung melakukan sebuah dosa nek arepe aja. Nggih. Engko kok ngentengne jagakne sepurane Allah Subhanahu wa taala terus arepe ngentit, malah Gusti Allah kan gampang nyepuro. Sidamu ora itu sepurane Allah itu gajayana. Nggih. Wong cek arepe kok niku jenenge ngremehne sifate Allah. Ngoten. Dadi lek jenengan jagakne pangapurane Allah saat panjenengan akan melakukan sebuah dosa niku berarti jenengan mempermainkan Allah Subhanahu wa taala. Tapi lek barang wis kadung melakukan dosa, tobatmu niku jenengan kudu melihat Allah, memandang Allah, meyakini bahwa Allah itu mengampuni dosa. Ngoten. Pun. Ndim. Wa yubalu taubatuhum mongko den tampa tobaté umat Wasaniatu lan utawi nomor loro ni saking papat ani kuntu labasan. Ani satune ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku labasan kelamben. Sesungguhnya aku itu berpakaian kelamben. Falama nanging semangsane aso itu nglakoni maksiat sapa ingsun ja'alani mongko dadekne ingsun sapa Allah uryanan ing udo. Sungguh aku itu ketika di surga niki, aku itu berpakaian dengan pakaian surga.
ketika aku bermaksiat kepada Allah, kemudian Allah menjadikan aku uryanun, telanjang. Kan jenengan masuk kan ceritane Kanjeng Nabi Adam begitu dahar buah samaratul jannah kok jane niku nggih. Niku buah surga. Niku terus kalau iblis diomongi kuwi syajaratul khuldi. Kuwi buah keabadian. Nek kowe mangan buah kuwi kowe abadi ning swarga. Nyapa kok Allah ngelarang kowe ora oleh mangan buah kuwi? Allah tidak menginginkan kalau kamu itu abadi di surga. Nah, ngoten. Maka akhirnya Nabi Adam nggih dengan sumpahnya iblis mangan buah itu. Jadi rahimakumullah terkadang awake dhewe jenengan kan retine itu buah kuldi. Mergo nyapa sing marai iblis. Makane ngandel. Nek sing marai iblis niku kan gampang. Lho jenengan diceritani iblis ki manut ngono nggih. Diceritani iblis ki wong ngandel. Mau sampai saiki sing kondang niku jenenge buah kuldi. Padahal ya Allah mboten nyebut kuwi jenenge buah apa. Wong Allah kan namung nyebut wala taqrabu hadza sajarah. Kamu jangan mendekati pohon ini. Terus niku wow, iblis ngomongnya ulah kuwi kuldi. Kuldi itu maknanya khalidun itu maknanya kan abadi. Maka ketika Nabi Adam memakan buah itu, la ujuk-ujuk klambine protol, langsung telanjang. Dan itu sebuah azab. Itu sebuah siksaan yang luar biasa. Nabi Adam yang tadinya berpakaian kemudian menjadi telanjang. Jadi itu siksaan yang dirasakan luar biasa oleh Nabi Adam karena rasa malunya kepada Allah Subhanahu wa taala melihat dirinya itu telanjang. Kenapa? Karena Nabi Adam itu masih sangat dekat dengan fitrahnya. Fitrah penciptaan, nggih, tenggen pembahasan sing wis apa gong ya? Wis ketok ae buri sing yang lalu. Niku kan dijelasnya bahwasanya sifat malu tanda keimanan itu sifat malu niku kan secara insaniah itu malu kalau manusia itu terlihat auratnya. Ngoten. Nggih. Dadi lek enek wong sing senengane nyepot klambi metu ning pasar nggih. Niku jane ya minimal itu keluar dari fitrah penciptaan manusia. Nggih. Kenapa? Karena manusia itu sesungguhnya malu kalau auratnya terbuka dan itu merupakan siksaan. Sehingga Nabi Adam diceritani ketika bermaksiat itu dalam keadaan pakai baju, begitu bermaksiat maka cepot klambine wudu dan itu sebuah siksaan, itu sebuah rasa malu yang luar biasa. Kenapa? Karena Nabi Adam itu manusia insaniah karena Nabi Adam itu dekat dengan fitrah penciptaan manusia. Ngoten. Lah lek enek wong sing cepot klambi turut pasar. Nggih, pating pecetot niku. Niku sakjane ya keluar dari fitrah manusia, dadi fitrah. Mbuh, fitrah apa? Nah, nek ngapunten nek mintok ngene kan ora isin ora klambi. Dus orang ngene ya ketak urate oleh ae dus. Nggih. Pokoke ngono kuwi lah pokoke nggih. Kene tak guyu jenengan. Endi? Urana. Wa ummatu Muhammadin sedangkan umat Muhammad yaksuna uratan yaksuna padha maksiat sapa umat Muhammad uratan hale wudo fayal basuhum mongko nglambeni sapa Allah hum ing umat Muhammad. Sing nomor 2 dawuh Kanjeng Nabi Adam aku ketika bermaksiat kepada Allah kelamben. Ketika napa jenis sebelum bermaksiat aku asline wonge kelamben. Begitu bermaksiat cepot kelambiku. Lah umat Muhammad ora maksiat kepada Allah dalam keadaan
wudo. Tapi aneh umat Muhammad niku metu wis klamben. Nggih. Terus klamben. Itu luar biasa itu. Mergonya apa? Karena sesungguhnya Allah itu memuliakan umat ini. Ingat punten lho, kalau umat-umat terdahulu niku enten. Sing kalih Gusti Allah langsung diwehi cap. Jadi nek bar maksiat enek tok ning prejengane gitu nggih. Dadi ning dapure langsung enek cape cap maksiat telnik. Jenengan mau dicapno wis ra gotro tenan kok. Tenan. Cara dicap seperti umat dahulu ngoten ae upamu kaya mbuh. Ngoten. Jadi rahimakumullah. Jadi umat-umat terdahulu, nek dicetakne Nabi Adam itu langsung dikencengi oleh Allah Subhanahu wa taala yang tadinya berpakaian begitu maksiat langsung udah. Lah umat ini saiki alhamdulillah doli tutup. Nggih, di kono wis tutup kabeh itu. Itu upama dibalik kaya Nabi Adam, nah ora patene wong klamben. Tenan. Nggih. Awati enek wong klamben. Iki do maksiate udah. Pas maksiat ke udah. Muni metu kamar ya wis klamben wedokane. Itu sesuatu sing Nabi Adam lho, penak men umat Muhammad iki. Penak men umat Muhammad. Ngono kok ya ngapunten ya kerasan men nyawani mangke. Hadirin rahimakumullah, dan itu bentuk nikmat dari Allah Subhanahu wa taala untuk umat ini. Itu adalah kemuliaan umat ini, pemberian langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Mergo nyapa? Wong dina-dina maksiat didawak-dawakne umure, diarepne oleh Allah tobate. Nggih. Gelek wis tobat, bar. Cobi. Ora dadak dihukum, yo dek iki terus saiki udah ya mboten. Nggih. Dina-dina ngono kuwi, ngene begitu tobat ya panggah lamben. Hilang jejaknya. Nggih. Wis karek meningi. Ngoten. Dene tobatnya itu nanti di akhirat kan sudah selesai urusan. Nggih. Ngoten. Makane ngapunten ketika di antara manusia itu ada yang melakukan sebuah dosa, kemaksiatan, niku jenengan berusaha untuk menjaga. Aja mbok eber-eber, aja mbok buka, aja mbok tuduh-tuduhne wong. Nggih. Baik dosamu sendiri, baik aibmu dhewe apa aibe kancamu. Mergo nyapa? Mergo lek ngapunten, enek wong kok senengane pamer aib. Mbuh aibe dhewe, mbuh aibe kancane. Niku ngapunten lho, Allah itu nyatir mereka. Allah itu menutupi mereka terus mbok bukai niku cara ngomongne, upama ngomongne oleh iso ngrepotne jenengan asline ngrepotne Gusti Allah. Cuma Allah niku kan mboten nate direpotne. Nek asline jenengan niku ngrepotne Gusti Allah. Mergo nyapa? Allah menutup aib seseorang aja sampai buka ngoten. Nggih. Mergo nyapa? Niki mengke lek aibmu mbok duduhne wong. Aibe kancamu sing mestinya tertutup mbok duduh-duduhne wong, niki benjing ketika disidang oleh Allah Subhanahu wa taala kakean sing protes gitu. Nggih. Mergo nyapa? Mergo jenengan kan meren. Meren asline. Gusti, anika cerita kalih kula riyen teng donya riyen cerita kalih kula. Jereke ngeten. Dene penak men niku sakniki. Protes, Allah diprotes. Gara-gara napa? Gara-gara mbok critani. Wong-wong sing mbok critani niku sok ning kono protes. Saat menerima ampunan. Nggih, mengane aja gampang cerita lek nek kancane duwe dosa, lek nek kancane itu duwe cacat, duwe aib, termasuk aib dhewe yo enek kok. Wong saweneng bangga duduhne aibe ruwet. Cek karek lur.
busum wasali satu lan utawi nomor telune papat lama aso itu semangsane maksiat sapa ingsun mongko farraka misahake sapa Allah baini ing antarane ingsun wa baina imraati lan ing antarane istriku. Saat aku bermaksiat kepada Allah, kemudian Allah memisahkan antara aku dengan istriku. Niki nggih luar biasa loh, sesuatu yang sangat berat. Mergo nyapa? Manusia itu kan makhluk sosial. Butuh awor kanca. Butuh awor kanca. Nggih. Wong Nabi Adam ketika diciptakan neng surga sembarang cemawis. Tapi ijen. Sambat to Nabi Adam, sambat sepi, nggih to, sambat kesepian. Jadi lek saiki nek wong ndak gelem rabi, sendak kaya Nabi Adam pokoke. Nggih. Kudune ya nek ora rabi iki jane kesepian kudune. Nyatane Nabi Adam kesepian. Lah istrinya itu satu-satunya manusia sing ngancani Nabi Adam. Nek ngomongnya cintanya aja tekon, ndrenek mek kuwi. Orang yang enak emeng kuwi mergo nyapa Nabi Adam itu diciptakan sak ganteng-gantengi menungso. Ibu Hawa itu diciptakan secantik-cantiknya manusia. Didhawuhne diceritakne lek Nabi Yusuf itu mewarisi gantengnya Nabi Yusuf niku mewarisi pinten seprapat apa sak proneme ngoten lho kalih Ibunda Hawa. Gantengipun konten itu niku marisi 1/6-nya kecantikan Ibunda Hawa. Nggih, bojomu empuh. Marisa profilane empuh. Istri yang sangat dicintai satu-satunya tempat untuk mencurahkan segala isi hati, begitu maksiat dipisah. Jadi di dunkis keng swarga mudhun teng bumi niku kan mboten awor manggah kene mboten mudhun sluk wis susah karena dari surga menuju ke bumi wis ngono dipisahne kalih bojo niku kila sing umum diceritakne itu suwene 40 tahun tapi nah, mung dosa pisan mangan buah larangan itu pisah karo bojo 40 tahun. Susah Nabi Adam. Nabi Adam susah. Wa umat Muhammadin, sedangkan umat Muhammad iku yaksunallaha padha maksiat sapa umat Muhammad Allah ing Allah nanging wala yufariku teman-teman ora misah sapa Allah bainahum ing antarane umat Muhammad wa baina azwajihim lan antarane bojo wadane umat Muhammad. Sedangkan umat Muhammad itu bermaksiat kepada Allah tapi Allah tetap ngumpul nih wong sing tukang maksiat karo bojone. Nggih. Bojomu ra melu maksiat jenengan panggah kumpul karo bojomu. Saat kita melakukan kemaksiatan ya balik kowe bojomu sing ditampa. Cara kaya Nabi Adam itu wis asli tak turu omah. Tenan. Nggih. Dipisah ndah nih repote. Jadi niki sakjane pelajaran untuk penjenengan sing gampang ngenteni bojomu itu. Ini ngapun pelajaran luar biasa. Nabi Adam pisah kalih Ibunda Hawa, pisah kalih istrinya itu. Itu sangat menderita. Kesepian, muwon, nangis 40 tahun. Ya nangis getun, kali nangis nyusai. Maka ditampa tobaté Nabi Adam, ya saat itu bertemu dengan Ibunda Hawa.
Ini menunjukkan nek menungso niku normal sakjane. Kumpul bojo itu ayem. Kumpul bojo niku seneng. Nggih mbuh. Nek ning omah ora tek kerasan ngono ya masalah piye. Nek ngomah ora tek kerasan mergo ngene yo ya enak ngene bojone balik bae Satpol PP balik. Tukang tukang ngemprengi mulih. Iku masalah. Jadi lah kan ayatnya jelas. Allah menciptakan istrimu ya dari jenis itu loh. Ini kan napa? Litas kunu ilaiha agar kamu itu suknun ayem ilaiha kalau berada di sisi istrimu. Sebagaimana ayemnya Nabi Adam ketika di sisi Bunda Hawa. Ngoten. Nggih. Makanya ya nek pisah susah ngono saja ya pasti kumpul rawate anu ngono ya kurang ngono ya aneh kok. Garek sitok tak waca. Warabiatu. Warabiatu lan utawi nomor papate ini aso itu fil janati. Ini satuhune ingsun. Golek iki ngalih. Fil janati ing dalem swarga fa akhrajani mongko ngetokne sapa Allah ni ing ingsun minha saking swarga. Ketika aku bermaksiat itu di surga. Kemudian Allah mengeluarkan aku dari surga. Wa umati Muhammadin, sedangkan umat Muhammad yaksunallaha padha maksiat sapa umat Muhammad Allah ing Allah taala kharijal jannati ing dalem sak jabane swarga wa yudkhiluhum nanging Allah melebokne wa yudkhiluhum Allah masukkan umat Muhammad fiha ing dalem mengkono swarga idza tabu nalikane tobat. Syaratnya tobat nggih. Penak men umat Muhammad dawuh Nabi Adam ini. Wong aku ki ning swarga. Begitu maksiat ditokne saka swarga. Umat Muhammad nglakoni maksiat ra leren-leren awan maksiat bengi maksiat kapan tobat mlebu swarga. Nggih. Niki jane nggih nek ngomong Mary. Nek ngomong Mary. Ya rahmatullah, makanya beberapa hal ini niki wau kedahe jenengan openi jenengan syukuri nggih jauhi berbuat maksiat kepada Allah menawa-menawa tobaté ditampa. Kula kinten kita tutup dengan majelis subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dan mungkin-mungkin buat kita insyaallah. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi